Trofantoro cah butuh perantoa kang ngawontenaken adicara sungkem simbo kang dumunung ana ing laladan kapanewon butuh wonten ing Kabupaten Purworejo. Rikala semana tumpen sedasa kang asta dening para paraga ingkang sampun kapiji manjing oleh sasoro wogo gampiak-gampiak anggene lho lumaksana kiraping tumpeng sanga katurwakan dening cucuke lampah yo sang subo manggolo pindo jejering satrio tomo mingkingiro sang subuh manggulo ono kenyo ayu kang tindak yaitu putri Dumas tindake gampiak-gampiak Soho Poro Kadang saking CBP ingkang wonten ing Jakarta.